Bismillahirrahmanirrahim. Al-mar'atus sholihatu khairun min alfi rajulin ghairu sholih. Oh, aku nek tulisan kamu nang kok. Al-mar'atu utawi wong wadon. As-sholihatu kang soleh, kang solihah, kang apik. Iku khairun luwih apik min alfi rajulin tinimbang saking 1000 wong lanang ghairu sholihin kang ora saleh. Wa ayyul mar'atin khadamat utawi dene wong wadon khadamat kang ngladeni sapa wong wadon zaujaha ing bojone wong wadon sab'ata ayyamin ing 7 dina iku uglika den tutup anha saking mar'ah apa sab'atu abwabin nari pitu piro-piro pintu neraka. Wa futihat lan den buka laha keduwe mar'ah apa samaniyatu abwabil jannati 8 piro-piro pintu swarga. Takhulu mongko manjing sapa mar'ah min ayyi sya'at saking ndi karep sapa mar'ah diberi hisabin kelawan tanpa hisab. Bapak Ibu jamaah sholat maghrib ingkang kawula mulyakaken. Ten kitab Duratun Nasihin Shahifah 44 diterangake. Tiap istri ingkang sholihah. Sholihah niku dalam arti nggih ibadah, nggih taat kalih garwane. Niku jenenge sholihah. Niku luwih apik min alfi rajulin ghairu sholih. Luwih apik daripada wong lanang 1000 sing ora sholih. Jadi derajate wong wadon setunggal sing sholehah niku luwih apik di hadapan Allah dibanding wong lanang 1000 sing ora ngerti agama, ora ngerti ibadah, ora ngerti nglakoni kesaenan, terutama nglakoni perintah Gusti Allah. Wong wadon biyen iku mboten regane, Pak Bu. Saderenge Rasulullah diutus dadi nabi, niku sing jenenge wong wadon iku mboten regane. Pokoke nek lahir jebul kok wadon langsung di mateni, ora ono tanggungane jaman semono. Repot-repoti. Mergone anane lunak-lunuk tok ora iso perang, anane candu. Cara biyen iku ngangel-ngangeli. Nek lahir lanang, wah dipujuk-pujuk. Tapi nek lahir wedok langsung dipateni. Padahal tiyang boten wonten teng alam dunya tanpa adanya seorang perempuan. Nah, awet sakniku ketika Rasulullah diutus kali Gusti Allah didadake nabi kon menyebarkan agama Islam, niku yang diangkat derajatnya terutama adalah seorang perempuan, dimuliakan. Waktu sakniki Pak Bu, negara tanpa wong wedok niku nggih gampang. Pak Do nggih, gampang.
Lah pripun? Wong kabupaten mawon nek mboten wonten bupati patine udah kenceng, tidak ada keamanan, tidak ada stabilitas ekonomi. Ya orang pemimpin ini sih dan bupati orang bapak itu. Nek sing jalan dados pemimpin bupati misal, yo wonten Bu, wonten Pak Pati mboten Pak Pati. Tapi nek sing dados pemimpin rolana mesti wonten bupati ini. Lurah nek lanang wonten Bu Lurah. Tapi nek lurah kok wedok wonten Pak Lurah. Enten presiden, enten ibu negara. Nek presiden wedok wonten bapak negara. Ibu Pertiwi, wonten bapak Pertiwi mboten. Mboten. Ibu kota mboten bapak kota. Wong Jeri mawon nggih. Wonten bapak Jeri mboten. Wontene ibu Jeri. Lah, awet Rasulullah diutus niku derajat yang ekstrim mulai diangkat. Mulane rusake negara yo rusake wong wedok. Makmure negara yo makmure wong wedok. Mulane rumah tangga mawon nggih nek sing wedok buarak sak omah kalah kabeh lho. Nggih ora. Tapi nek sing galak wong lanang wong wadok bisa nglayani. Wong lanang itu kalahe karo wong wedok. Bualah kaya apa dadi jenderal umumnya sak berteng-berteng ning omah nggih. Pemerintahan wong wedok. Pak, tak tinggal nyumbang niku pemilihan udah ditasi padahal jenderal itu. Lurah bupati niku nggih unduke karo wong wadon. Ya mulane wong wadon sing sae niku luwih apik daripada wong lanang 1000 sing boten sae. Ngantos ayyuma mra'atin khutimat zaujaha sab'a ayyamin uqliqat anha. Wong wadon kok gelem ngladeni sing lanang. Lah niki sing wong wedok dereng mriki mengko dieling-eling Pak Bu. Kok digandeni sing nek omah. Ibu kula bar ngaji karo Pak Aziz jarene kowe iki ngaten nggih. Nek wong wadon sing wis hadir nggih alhamdulillah. Kok digandani karo sing lanang kok kami do karo jenengan Pak. Jare Pak Aziz monggo kowe iki ngaten Bu nggih. Mulai dirumahke niki. Wong wadon sing gelem ngladeni sing lanang 7 dina ukhliqa anha sab'ata abwabin nar. Pintu neraka sing cacahe 7 niku ditutup. Artine napa? Wong wadon gelem ngladeni wong lanang 7 dina pintu neraka sing cacahe 7 ditutup. Artinya apa? Wong wadon diharamkan masuk neraka. Berarti masuk surga. Lah ora neraka priye? Wong ditutup kabeh. Artine napa? Mboten angsal ten neraka kudune ten swarga. Mboten cukup ngaten wa futihat laha samaniyata abwabul jannah. Swarga sing cacahe 8 niku pintune dibuka kanggo wong wadon sing gelem ngladeni cukup 7 dinten. Kon mlebu sakarepe. Min ayya sya'at min ghairi hisabin. Kon mlebu sakarepe sak miliye. Berarti swarga 8 niku disediakan
istri yang mau meladeni suaminya 7 hari. Bukan cukup ngaten, ternyata bighairi hisabin, kelawan tanpa hisab. Jadi langsung mlebu ning swarga milih. Jadi bolong swarga niku nggawe panjenengan sedaya. Mampir areng swarga nomor 1, nomor 2, nomor 3 kok bebas. Pintu neraka ditutup, gitu. Berarti hak harus masuk ke surga bighairi hisabin. Jadi tiang-tiang kasih dihisab, dilandra, ditakoni amale, sampeyan donya piye, ibadah mboten, poso ora, zakat mboten, terus karo sing lanang kepriye, karo anake pendidikane piye, langsung sebagainya. Niku jenenge dilandra. Sampeyan duwe motor niku rezekine kadhe ngendi, ruwet Pak. Tapi jenengan purun taat kalau kali suaminya ngladeni kali bojone 7 dina mawon niku jenengan dilebokake swarga, wolung swarga bighairi hisabin, kelawan tanpa hisab. Allahumma amin. Tapi jenengan yo aku sore swarga iki awak ngladeni bojone 8 dina 7 dina bae sawise kowe moh mboten ngaten Bu. Artinya apa? Jenengan berarti diwajibake selama hidup ngladeni suami. Mergone apa? Akhir hayate kula panjenengan kersane husnul khotimah. Nek kok jenengan aku cukup 7 dina wae tak mulayani tak pijeti tak ledeni opo tak turuti baru terus jenengan bali maneh ning asale. Ngucu-ngucu wong lanang, nyonani wong lanang, gotak-gotak wong lanang. Niku nggih boten ngaten, kudune taat nggih taat sak teruse ben mlebu swarga 8 tanpa hisab, pintu neraka nggih ditutup. Allahumma amin. Lah salajengipun panjenengan mangke wonten cerita wong lanang iku luwih didhisikake daripada tiang sepahe. Nek tiang jaler sing didhisikake wong tuane. Tapi nek istri sing didhisikake jalere. Kan kadang wonten nggih cekcok nang rumah tangga, ibuke bapake melu-melu. Lah istri harus yang diikuti adalah suami, ojo anut tiang sepahe. Nek sepahe mboten setuju, tinggal cerai, mboten angsal. Jenengan sebagai istri jangan mengikuti orang tua, tapi harus mengikuti suami. Nek suami ini bener nggih, kecuali nek suami ini mboten bener nggih, beda malih. Makaten kurang lebih nyuwun pangapunten ingkang kathah.